Ngangruses bareng. Ndak matuk lho jembuk lobot, aku nggo vapor gelem ora. Lah mati Mbak urip ding urip. Wah. Coba dirokok. Vapor coba. Aku mau nuli sing anu. Vapor. Wong tua jangan gori iki. Vapor ya. Diparingi anu nggih, Mbak. Betul lagon ya. Yo. Ya. Suhoto. Pripun Mbah nyamlung mboten? Nyamlung ya. Kok ya blenderong iki setanting. Iki asline iki gurune blenderong iki dadi ngarep patak warak kaya barungane kae. Wes. Kopi nang ndi, Mbah? Hei. Kopi nang ndi? Ora ana, gajoke nduk. So. Waduh, simbahe munggah arek anggukan. Loh, sik Mbah jarekmu mlotrok. Sik, Mbah. Aja ubek wae. Iki lho Mbah jarekmu lho Mbah tak bulekke. Awaske dicek-cek. Nyanu benggalmu kok, sik benggalmu. Nah, nang ketara anu press body. Oh iya, tung gentak gentu.
Nih Mas Guguk. Oh pindo Mas, yo baleni jiro lu. Bacot non des. Yo. So. Serat. Apa? Joko ki dijoko. Wis joko ora kowe. Ya, sampun katur capek gunung. Menika wonten pamundutan apa, Mbah? Ingkang daya pun pinangkani. Di Nur sing request Nur. Nur iki ngombor bae. Ngetutke polahmu sing koyo pinjang. Mbak Nurli, menika ugi mboten kata lupa ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang sonten dumugi dalu sakmangke tasih kersa rawuh menika ngaturaken matur sembah nuwun sugeng anggrahapi jaharan sarta unjukan kanthi mardu-mardiganing penggalih mugi-mugi donga pamuji katilarna dumateng Bapak Sumino dalasan Ibu Suciati derek mangayu bagya anggenipun ngewetaken Kang Putra lan putrinipun Mas Wawin dan Mbak Cindy ingkang sampun kalampahan. Mugi-mugi ndadosna keluarga ingkang bagya mulya, sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Saos panglipur setunggal lagon malih, Nduk, sliramu. Njaluk Satrio Piningit. Men arep lakoni Sarah. Satrio Piningit itu kan ya. Apa tak aku sing rasa penyanyi larang kok. Satu sakit tekan Joko. Nggih. Apa Mas? Aja biru Nur. Saiki waktu iki kamberan keble. ditunggoki Rudi karo Codot. Wedi aku. Ayo.
Oh alah, tamu nih baik. Gua tak. Lah masa aku dinaik sepan-sepan gejang lho, Mbak. Sing utuh ya ana lho, Mbak. Alhamdulillah ya Allah, matur sembah nuwun. Tuhan, terima kasih atas berkah hari ini. Kayak iki kon kepe dijengke nurling ngene iki. Pokok piye? Lah, nah iya aku wes kok kowe mbok parah. Mereka Kang Ramo simpen Mbak Nurli. Mas Slamet. Oh, Mas Slamet rasa. Mas Yogi. Oh iya. Tamune kok ya akeh Mbak isen aku, Mbak. Tak kira wis bubaran jebule tempat daya. Nggih. Pripun, Mbak? Badhe kondur apa dereng? Nek dereng kula sing tak kondur. Saya telung babak. Kurang adus aku cah. Mun mandi, durung semanu bi kemayu panganan mutiwo lele. Yo. Lagunya apa nih iki men ngantek semaput Nurli. Nggih, request apa Bu? Boleh. Oh, entuk request J gratis mawon. Pun tanggelane Mas Bawin kula. Nggih. Rasake napa? Apa Bu? Kasun. Ampun Bu, mau wis. Bu lho anak loro tene nawer Bu. Lah mau sampun lho Bu, sampun. Kasunyatan nggih. Nggih. Terus ngendi meneh iki Pak Pawang ngersake napa? Kunci nur. Ora dimehi. Pak Pawang ngersake napa? Mboten. Mbok menawi Bapak Ibu tamu ingkang badhe request sak mangke saged sesambutan mawon menika wonten keyboardnya jadi kita aman. Iki dolanan manune audio nih. Kok iso? Kayak ono kayak guyon-guyon diganggu. Men. Amen si RGL ki. Iki lek tinggal sekolah Dimas kok apik men ki. Sesuk aku arep nyewa kanggo gebrak ketari. Bengi. Deno. Iya, dino ciblong. Oke, pendemungnya gibeng iki cah. Penontonnya alhamdulillah kathah nggih, Mbak. Kathah ingkang kondur. Yo men karang yo jarak olah-olah sana. Babin kepiye ki wuin, belum bali wuin. Aku kena pakai jarak background nganti kon Nurli.
Dik suci. Dik suci. Kai dengan jaya. Ngajar iki tanggap. Yo Mas, Apa iki? aku lelah. Juga. Kok dikerap biasa ngene iki ya? Yo Mas, isin aku. Makan Thomas. Tolong duet sama ini.
dari mungkin bisa aku berkali kekini rasa sayangku. Dina sampun katur laras pelok patet songo mas. Wis darung sinang rapopo ra masalah. Pak Pawang menika pun tarik dereng. Yo Mbah, setunggal boko setunggal kondur nggih. Sakmangke anggenipun nglajengaken lampah kajenge mboten saya dungkap dalu. Mboten kata lupa ugi ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah dumateng sedaya Bapak Ibu tamu. Ngaturaken matur sembah nuwun awet rawuhipun panjenengan. Donga pangestu mugi katilarna kagem pinanganten kekalih anggenipun sampun nglampahi ijab kabul lan nyuwun ngapunten mbok bilih anggenipun nyugata Bapak Sumina dalasan Ibu Suciati kirang bernami kepara tebe saking pangraos Bapak Sumina dalasan Ibu Suciati ngaturaken gunging samudra pangaksami amargi kapurbet dening kawontenan. Yo Mbah, cekat kancane ceket tunggal gelis kancane cepet derekaken anggenipun panjenengan kundur mbok bilih ngersake gending-gending sakmangke pun ngendikake mawon sumangga. Ingkang dereng kersa kundur kula sing tak kundur. Wes Mas. Hei, aku larang kok Mas. Santai saya tekan aja. Peneng ada tak mutilasi iki. Buah kari rego pele ditawake penyanyi. Emang Mbah, pun telas Mbah. Yo, kondur. Apa saya Nurli tarian saya ini. Oh yo. Apa karakter yo nek?
bererek. Ya takut gue. Air minum Pak, haus. Ya. Oh, sabar. Yo sekon nganggo orang ngomong ndi, Mbah? Oh nika. Blendrong yo. Diblendroke yo. Yo kancane dijak blendrong blunduk rek engko. So cepat lo Mas, kok retok lawan kowe. Yo kondur. Kondur. Ayo. Lemes lo Mas aku Mas. Mas bisa tolong babak Mas. Hukum ngantek nyengep lho Kang. Nggih dene kok pengrawi kowe ngantek kelak-kelak. Ayo Mbah kondur Mbah. Gek kula jeneng mandi. Mandalah. Yo mandalah lidah. Ngersake lagu napa Mbah? Ngendika mawon. Apa iki balon kok ada 5 gas. Pesenanmu Nur. Apa istri? Iki ngopo? Oh, rujak ulat rasa sepet.
Lagunya apa Mas? Mulai. Oh anak Bali nih, Bali. Patok tabuh Mas. Iya. Iya. Kira nganggo sangu, Mbak. Betul sah. Nang aku lho, Mbak. Oke. Nih coba aku. Sahur. Nah, udah mulai aku mulai saja, Pak. Yo yo, kicing miring ayo Mas. Kicing miring. Ora. Tuh os, kendung benang. Ayo Mas. Tenang. Tenang aku. Jadi aku. Yo, suara sulit. Mbak Cindy sabar ya Mbak ditinggal ayah mama. Kulit ada tulang kampung. Ini kok Mas. Kampung. Nur nek gatel iki dikukur. Yo, Bendrok. Sandilan sampun bubar. Masih 3 babak lagi sesi malam nggih Pak Bu. Sing awan wis to iki. Bu Mas, wis rampung Mas.
Ayo, urung gelem mulai. Kandak tali gosine.
Saya bilang sama ke badai kalah jangan ke jam songo. Hari Isa. Oh,